barokatan fi rezeki wa tobatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma awin sorokotil maut wa najanata minari wa ngafwan Robbana atina fid dunya sanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa sholatu wal salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Turun monggo. Dumateng ngersanipun para tamu kula kakung putraning sepuh sedaya ingkang dalu menika sampun nderek nyengkuyung adat kawula mugi-mugi handayani ing samangkehipun kula panjenengan tansah kepenging katentreman kawilujengan. Mila kanthi menika kula nyuwun donga pangestunipun panjenengan daya kakung putri anem sepuh ingkang dalu menika angesrene ritual menika lamun kepareng samangke anggenipun wontenaken ritual menika lancar mboten mangke halangan setunggal. Mila bab menika mangke kula suwun ketenanganipun penggalih, kesabaranipun penggalih saengga kados pundi babaring pembikan nika mangke kanthi panuwun kawula mugi-mugi lirsamu kawis ribet menapa kemawon saged udan luar anmai kula panjenengan sayanipun saengga ing samangke awet saking kemiranipun ingkang magung kula panjenengan tansah winantu ing kesaenanipun. Dene sedaya piawon sedaya tiyang ingkang boten cocok kirang tengkilan sreinipun menika mangke mugi keparenga ingkang maha agung dalasan nggih panjala angalang-alangi tuwin mambengi saengga sedaya adat menika mangke lumampah kados adatan ingkang dipun antu-antu mugi keparenga sedayanipun mananing kesaenan wiwit ngandhap dumugi ing sapanjenengan. Makaten atur panuwun kula pisan malih bahwa kala wau sampun dipun ngendikaken dening pambiwara bilih sabibaripun kenduri supados anyegah anggenipun dareng rokok utawi ses. Menika awit menapa kawontenanipun menika sampun ngantos bunek amargi menapa menawi bunek menika wonten penggalih kirang sekeca. Mila nyuwun pamunten estu manggang dikanipun pawiwara wau kula dukung kebantu awit menapa swasana menika padhang swasana menika sae saengga ing sapawihipun mugi mekaten kawontenan mekaten kula assalamualaikum wedal badhe kula yati kanthi pandonga panjenengan menika mangke mugi ing danipun boten wonten ingkang dadosaken bab ingkang kirang kita antu-antu mekaten. Gambar bintang 7 segitiga. Sisih lor payung kebalik godhonge nang isor gagange nang dhuwur. Payung balik. Lor wetan gambar telapak tangan kiri. Tapi kula nyuwun pamunten ingkang wonten lebet kula aturi lenggah. Monggo-monggo lenggah rumiyin. Sing penting mangke jenengan midanget ra pun saged ngadeka nggih mboten weruh gambare. Ana gambar teko. Nggo lemah, nggo keramik ning ana gambar teko. Madhep ngidul.
gambar wayang Bathara Guru. Ana gambar angka 7. Kidul wetan ana gambar angka 7. Wetan ana gambar suket dum-duman. Wujud-wujud dum-duman. Iki bener-bener wujud ora gambar. Suket dum-duman. Wetan. Kraket anu ngentengi ke kraket nang pakaian. Suket tenang. Iya suket tenang. Sisih kidul ana titik 3. Tak baleni sisih kidul ana titik 3 segitiga. Titik 3 segitiga. Titik loro apa, Bu? Berarti numplek. Iya. Sisih kulon ana semut urip. Sisih wetan ana gambar kendi sak tutupe. Sisih wetan ana gambar kendi sak tutupe. Gambar bayi turu mujur ngidul. Sisih kulon ana gambar bayi turu mujur ngidul. Sesuai ngori ini. Sisih lor ana gambare wong wadon loro karo anake. Sinambi nyenggek mbuh ora ketara sing disenggek. Ora ketara gambare itu ora ketara. Sisih lor ana gambar wong wadon karo anake arep nyenggek wujude apa ora iso dingerteni nang gambar. Alhamdulillah. Sisih kulon ana gambar wong wadon marep ngetan. Sisih kidul wetan ana gambar padi kapas. Sak kiwane ana gambar senjata cakra. Oke, pamungkas. Oke. Ana gambar rangka keris. Wah, ini betul.
kelihatan ulang muncul. Sisih lor ana gambar wong lanang epek-epeke ditempelke pipi kiwa, njur sing tengen ditempelke nang dodo sak ngisore gulu. Sisih lor ana gambar wong lanang, tangane kiwa ditempelke pipi tekan dhuwur, sing tangan tengen ditempelke ngisor gulu nang dodo. Ana gambar james jam 09.20 menit. Sisih kulon ana gambar jam nggon angka nunjukke jam 09.20 menit. Trotol kemerasak trotol kerangkang wong sikil sirah. Kemule saka wiwitan diteliti kemrisik. Sisih kulon ana gambar matan marep ngalor. Sisih lor kulon ana gambar jaran mangap. Sisih wetan ana getih garing. Kemule selembar iki nglemek. Wit gedhe godhonge ngrembuyung. Lor kulon ana gambar wit gedhe godhonge ngrembuyung. Sisih kulon ana gambar wong nyekel panah telu. Trotol. Ana gambar bajing. Angka loro. Ana gambar angka loro. Selor ana kemule trotol tur lemek. Sisih lor wetan kemule trotol uga lemek. Hutan.